kalau sene wong tua orang ngerti kondisi ini anak lagi ngapa nanti terlontar ucapan si mboten apik diijabahi tengar sane Gusti anak isbekeni wong tua aja nganti sok gampang ngucapakan ucapan si mboten sae. Allahumma setuju Pak Bugi men saling terjaga hubungan harmonis suami istri anak dengan sesama orang tua baik kandung maupun juga mertua. Allahumma mas pengantin mbak pengantin kulato uhu solikin serabung panjenengan kudu karowong solik-solik suatu saat nang pegadingan suatu saat nang margasari campur karo sapa baik kono karo sing ibadah, karo sing urung, karo Kristen, Hindu, Buddha, Katolik, monggo dadi siji. Tapi tolong nang urusan serawung, urip nang masyarakat memang ora kena dibeda-bedakna. Ning urusan akidah, urusan agama aja nanti dicampur baur. Oh, sampean urip ibadah, monggo kula wektu le salat, kula tetep salat. Sampean Kristen, monggo ke gereja, kula muslim tak mang masjid monggo salat. Niki jenengane campur nang masyarakat. Kalau sapa baik dirangkul, sing ibadah sing urung dadi siji, ning nek akidah keyakinan aja mati dicampur baur. Allahumma Oh,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi qad ahallani nikah wa harama 'alaina sifah wa allafa bainal ajsati wal arwah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wala haula wala quwata illa billah amma ba'd. Fadilatal muhtaramin wal mukarramin, wonten ngarsanipun para bapak kiai, para alim wal ulama, alladzina hum warasatul anbiya, sedaya ingkang tansah kawula pundi kawula mulyakaken. Akhos ngarsanipun Al-Mukarram Bapak Kiai Ahmad Rafi'i, Al-Mukarram Bapak Kiai Solihan, Al-Mukarram Bapak Kiai Abdul Wahid, Dalah Al-Mukarram Bapak Kiai Munhadi, sedoyo ingkang tansah kawula taklimi kawula hormati. Ngarsanipun para atiya, para bapak kiai, bapak haji, ibu hajah, imam masjid, imam musola, sedaya ingkang boten wage kawula sebat asmanipun, boten wage kawula wiji-wiji tansah kawula dherekaken kawula mulyakaken. Instansi pemerintah, utamanya Bapak Kepala Desa, berikut seluruh jajaran perangkatnya yang sangat-sangat saya hormati. Keluarga besar Pamengku Gati, keluarga Bapak Muhtar, Manda dumateng pinanganten kekalih sak pangombyongipun. Sedaya ingkang tansah kawula dherekaken, tansah ingkang berbahagia. Hadirina wal hadirat, muslimina wal muslimat, para rawuh, para tamu undangan, para sepuh dalah kasepuhan,
sedoyo ingkang tansah kawula mulyakaken. Boten supe warsanipun segenap rombongan hadroh namine napa Nurus Sifat saking Margasari saking kota Cisuruh sedoyo ingkang tansah kawula dherekaken tansah ingkang kawula banggaaken. Wonten ing pepanggihan sonten dalu menika sekinten prayogi somo sesarengan melahirakan raos bingah wonten ngarsa dalem Allah melahirakan puji dalah tasyakur atas segala bentuk limpahan rahmat dalah nikmatipun ing antawis kenikmatan ingkang sanget cetha kita sesarengan tesih kapitados nampi jatah kesehatan sekalipun suasana dereng patoso mantun wontenipun wabah utawi virus corona tapi alhamdulillah kita sesarengan tesih kapitadosan nampi jatah kesehatan pramila mugi-mugi kita ingkang wadet pinter manfaataken dalah ginaaken kesehatan utaminipun kagem derek nindaaken dawuh ngarsanipun Allah Allahumma. Harapan kita sesarengan tentunipun wasilah to adalah taat atas manfaatipun kesehatan kita waget pikantuk ziyadah kenikmatanipun Allahumma pikantuk luberan barokah syafaatipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam terlebih kita sesarengan ingkang waget pikantuk dateng karidonipun Allah Allahumma Allahumma saagungin para hadirina wal hadirat muslimina wal muslimat hafidhahumullah amin. Nyuwun pangapunten saderengipun ngrasaken atur nderek tanglet dhateng warga masyarakat margasami niki pengaosan wonten ing daerah margasami napa memang piyantune ceroboh napa sok nun sewu cicik pak dalam artian ulih ngaji niku sok kabeh-kabeh sing menghadiri kathah napa sok dipilih-pilih kenging napa kula tanglet ngaten Pak Kiai Wahid kula kan sok kekesan asring silaturahim niku biasane wonten tiyang ngaji ning sing sifate mboten ceroboh ibarate tiyang dahar niku cicik pak wiyaen riksa wiyaen napa nek wiyaen cara tiyang mriki dipilih-pilih ibarate tiang dahar niko rapatio brokok niku namine wiya mudeng niku nggih sagedipun tampi keranten biasane ngaten Pak Muhtar somo-somo kesaenan sami denten dawuh syariat agami Islam nanging biasane ngaji niku undah usuk ono ngaji sing diremeni sanget teng masyarakat
onten ngaji sing boten patoso diremeni, bahkan onten ngaji sing paling ora disenengi. Sepindah ngaji sing paling disenengi Pak niku nalika pengawasan wonten wali matus safar lil haji, pengajian tindak berangkat haji. Niku nek umpama kok ngantos tratak mung sak manten kathah mboten niate. Rata-ratane nek mung menghadiri pengajian kok pengajian haji ingkang rawuh saking kapan-kapan. Nggih. Tapi mandat nomor kaping kalih Pak Wahi. Niku wonten pengajian sing ora pati disenengi. Lah rupane napa pengajian wali matul ursi utawi arus pengajian pengantin. Nomor telu sing paling asor biasane paling ora seneng mangkat pengajian wali matul fitan, pengajian sepi. Niki biasane undang supat. Tapi wonten margasari mriki pengawasan pengantin kok sing rawuh bisa sak monten kata. Niki berarti warga masyarakat margasari kagolong piantun sing brokoh, piantun sing ceroboh, boten mawi dipilah-pilih asal bentuk pengajian panjenengan mugi istiqomah ngerawuhi. Allahumma amin. Allahumma sebab onten dawuh ngaten Pak. Ya pun para punten monggo kali ngersahkan pasugatan Pak Bungi. Niki rombongan atro pun nabi dari Mas Amun. Monggo kali si ngersahkan. Nek kula piyambak nggih matur nuwun niki Pak. Dijatah tunjukkan nanti berni tiga. Tapi kan supados milih tamu wong kula niki ditugasaken sowan ngarsa panjenengan ken matu. Dadi umpama kali nyambi unjuk mbok malah keselek nggih mangke kula tak matur mawon Pak Bungi. Nek jenengan midhangetaken kangge saged monggo kali ngersaken unjukan ngersakaken pasugatan kersane Pak Muhtar anggenipun caos jaharan unjukan ngarsa panjenengan kathah barokahipun. Allahumma amin. Kula terasaken. Kenging napa kula kok matur warga masyarakat margasari mboten pilah-pilih, buktine sakmenten katae wonten dawuh kathah Pak. Man masia ila halaqotil alimi kana lahu bikulli khotwatin mi'atu hasanatin. Allahumma amin. Sinten piyantune ingkang kersa rawuh saking dalem tumuju dhateng majelis ingkang kerawuhan para alim ulama, para tokoh agama, para kiai. Niki mangke tindak panjenengan setiap setunggal tindakan, setiap langkah suku panjenengan badhe dipun paringi ijol saking ngarsanipun Allah setunggal atus kebagusan. Allahumma amin. Allahumma amin. Lah nek sing rawuhe wau siang sing kepripun dereng wonten kalangan kiai.
sing rawuhe menjelang maghrib kaya Pak Lurah ke kepriyen urung ana kalangan pengajian. Dadi ini ngerti Pak Rifahi ana bocoran masalah. Niku setiap tindakan pikantuk status kesaenan napa mboten jawabane pakayin munhali mboten ta. Sehingga dosakan nilene amis regane larang sak langkah status kebagusan niku sanes barang damele Pak Muhtar sanes traktag ingkang sae sanes daharan ingkang istimewa tapi simaget merubah setunggal langkah status kebagusan bentuk wontenipun majelis taklim majelis pengajian Allahumma amin. Jadi nek ingkang rawuh enjang keporo siang bahkan mungkin sonten bahkan ngantos bakda maghrib sak derengipun wonten mlebet kalangan pengaosan niki dereng wonten etangan sak langkah status kebagusan muga-muga panjenengan sedaya pikantuk kesaenan ingkang kathah Allahumma mantep Pak Boge. Wa idza jalasa indahu wastama'a ma yaqul kana lahu bi kulli kalimatin hasanah. Lebih-lebih lagi tindak ketok sak langkah status kebagusan kok nganti kerso nenggo sak bibar sekapipun pengaosan Allah maringi ibu dateng panjenengan sedoyo per setiap ucapan setiap aturan dipun etung setunggal kebagusan Allahumma amin. Nopo wonten cokane si kula tekan rampung kan cokane wonten gimang tapi nek kula ningali gelagate tiang mriki insyaallah tutup sedoyo Allahumma amin. Di barokah panjenengan rawuh ing wekdal dalu nyarengi wontenipun majelis taklim majelis pengajian muga-muga kita donga sareng warga masyarakat Margasari anggenipun somo tindak pengajian tanpa wiyaen tanpa pilih-pilih sing penting wujud pengajian sae haji pengantenan khitanan napa mawon bentuke ingkang somo brokoh sregep tindak pengaosan Allahumma Allahumma jeng Nabi kita ya wong nyong disuguh rombongan hadro nampak mutar nggih dimanfaataken nggih ya moga-moga sih mungkin lu benek ketemu Pak cokane cara model bantar sari angger benek ketemu mlebune angel Pak ngeriki kaya niku tapi angger wis pindho ping telu taya kim benek ketemu karo rombongan hadroh lurus sifat nggih saking Cisuruk nggih moga-moga mangke cocok anggere pancen cocok ya sepisana iki kula lagune jane ya Mas insyaallah bisa bleng mawon Allahumma amin jeneng Nabi kita sampun ngendika sarate Allah, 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 Allah.
Profesional Pak. Anu benes bisa ketemu orang nyam-nyangan nih. Terus bisa melebu baik. Berarti ini khatre pun cukup terlatih. Muka-muka ingkar selalu bermanfaat. Allahumma. Malam saniki malam apa ini Pak? Malam apa ya Pak? Dalam minggu ini galu pengawasan pengantin juga Pak. Ini ketemu hadroh, kalau buat nanti pesan, buat nanti ngomong. Kadang-kadang duki meriki oten kayak gitu. Ternyata ketampilan wah angin rapat itu. Ada hadroh buat pas niku sing mumet vokale dialonaken ya ora mlebu ditambah banter gap-gapan dhewek. Tapi ini hadroh niki kena dipesan mani lho Pak Mutar. Pun kalau terasa Kanjeng Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam niku sangat anggenipun wanti-wanti dateng sedaya piyantun muslim khususipun ngendikanipun naten arbaun min sahadatil mati ono patang perkara ndadekaken sabab lantaran kebojane menungso sae dunya lan akhirate. Allahumma amin. Kula damel sakir damel selawat. Lah ingkang pertama syarate gayuh sakinah mawaddah warahmah. Niki ngantene pundi Pak Ustaz? Pundi Mas pengantene? Oh panjenengan nggih Pak pengantene pundi? Teng dalem. Oh panjenengan nggih. Memang nggih mboten napa-napa to mriku mboten napa-napa. Ini memang nek setiap pengajian pengantin kula ning nyali. Pengantene aja giri-giri nang jero kamar nggih to. Napa wonten sagede kula kenyang Pak Wahid. Niku sering terjadi pengajian pengantin nule kula sowan ken ngandani pengantene kadang iso ora metu babar pisan. Kira-kira niki kado mbah-mbah niki nek wis kadung mlebu kamar kelingan jaban apa mboten? Ora kelingan jaban.
Tapi asal sinten lokasi mriki si Nabi monggo ngormati kanca kancane jenengan, si Nabi mirengaken Mas Pengantin Mbak Pengantin nggih. Sebab yakin kula ngene pun marasan ngarsa panjenengan khusus ngandani panjenengan. Ngumum dateng sedaya para hadirin wal hadirah. Allahumma ngaten Pak. Sarake wong gayuh keluarga sakinah mawaddah warahmah pertama antakuna zaujatuhu sholihatan. Bojo wedone terutama niku sing duwe identitas utawa merek wong wadon sholihah. Ternyata yen pangapunten kula ra disuke pegadingan pundi kula ginate wonten bali desa pegadingan oh kebon karet ngendi ke Pak Kiai Rofi ini kebon karet ngamer kelingane bali desane sinten panjatan ngene nggih leres sak pegadingan niki perawan gadis pegadingan mboten wonten sing kepingin Pak teng Mas Kusno Guswanto orang-orang sing kepilih Pak ternyata sing kepilih niku wonten marga nek sekedar mungkin ayuning rupa baguseng lahir ya mungkin lah mereka-meriki seimbang 11-12 tapi nek ayuning batin niku memang terkadang nyumpun pangapunten kedah memek kedah natos-natos anggeni pun waspada milih Allahumma harapanipun Mas Agus Mas Kusno Guswanto sesuai harapan solikah lahir batine Allahumma sebab nanti Pak nek golek wong wadon sing jenenge solikah sak RT kadang cambrung Pak sing lanang solehan solihun solihin sok ngirim nami niku nggih wadone solihah solihati kliru nggih kuatang pun tapi bisa terjadi namun kagem contoh ya solihah tak solihah tapi sok nuntetan solihun ya solihun tapi sok bokong entoge tangga nah konten solihun ini nun sewu pak solihun niki anu namung gagem coba mawon kula mboten lihat matur solihun mriki ya solihun mriku namung nggih contoh mawon umpamane yakin niki wonten Mbak Solihah Solihun mboten ingkang kados kula aturaken Allahumma nggih ikhtiyat nggih contoh kemawon la kenging napa Solihun bisa bokong yen tok Solihah bisa muntetan karena sing terteranan identitas lahir ngukur jenenge mawon ning ati ora ketandur Solih lan Solihah nanging manika Solih-Solihah ketandur wonten sak lebetipun manah insya Allah tengku di papan panggonan badhe dados napa kemawon turunane sinten mawon piyantun pundi mawon tetep dados tiyang ingkang sae Allahumma fasholiatu qanitatun afilatun liraibi bima afidallah wong wadon solikah sisi kaya ngapa wong wadon solikah antara ngalamati kulo terjemah kage makna terjemah bebas siji bisa bukti akan anutku fil mahabit kaya punten wong wadon solikah niku bisa bukti akan anutku fil mahabit siap matur ingkang terpuji matur ingkang sae sekalipun pangapunten
ora pati pinter bahasa sing jaman senika didigawa akun banget Kiai Rofi'i. Lembaga pendidikan formal undi kek mawon niku lagi ngalakaken bahasa Inggris, setunggal bahasa Inggris kapingkali bahasa Arab. Lah niku kepripun kelengkapan cara pemandiku no Pak Kayimun Hadi, sekalipun boten ngalim ora mahir pinter bahasa loro niku, wong kita gesang boten ing tanah Jawi, asal iso matur kromo inggil boso ingkang sae niku lho sing ditunggu nang wong tua niku ingkang dipun tenggo dateng moro tua nggih napa boten? Laras napa boten mertua? Kaya niki Pak, jenengan kagungan mantu gelare sarjana, ora mukur S1 kurang akeh SN, S loro ya kena, S telu ya kena, tuli akeh nggih Pak. Tapi plek dadi putra mantune jenengan, maaf nggih contoh mawon, lah kok karo wong tua karo mertua kok mature umpamane aku ora ngerti lho Pak, ora krungu apa sobi rasane ngirang napa mboten Pak? Wirang napa mboten? Menawi jenengan kersa jujur, ora pati duwe gelar S ning bisa matur basa S jejer-jejer pirang-pirang, ning ora iso matur basa basane ngoko aja mali sing wadon karo sing lanang karo wong tua karo mertua, basa basane bocah angon bocah dolan. Kira-kira jujure mertua sing ora duwe es bisa basa apa ese akeh ora basa? Ora duwe es bisa basa ya Pak. Nggih napa mboten? Ya ora bakun esa ya ora apa-apa Pak Mutar, tapi bisa basa karo wong tua. Allahumma. Pertama Mbak Faqifatul Hima, kula nyuwun kudangan jenengan semenjak akhir nikah kalau mau nopo nyaman lebaran lebaran sak terase, tolong buktikan panjenengan dipilih teng Mas Guswanto. Guswanto gini res niki bukti akan dados istri sing solikah mature kalau kamase basa nggih paling boten nggih boten dos pundi Mas kirang paham dereng mangertos niku mawon rumiyin perkara liyane cokane bocah nono Mas niki angel Pak Mungkar lare seniki kadangan boten ngertos lati niku nopo nggih napa boten lare saniki kadangan boten ngertos mentis niku nopo boten kadangan riso niku. Lah paling penting saged boten kalau nggih niku pun kula dengi jempol. Allahumma. Kranten-kranten Mbak Hima. Wonten setunggal kaya. Tiang estri soan ngarsane Kanjeng Nabi matur. Kanjeng Nabi, kula niki garwa sampun gerah-gerah mawon sampun bobrok. Borongan irung kalih sing setunggal ngedalaken getih, setunggal ngedalaken manah wuk. Kulo dilati Kanjeng Nabi, kulo lamodi Kanjeng Nabi, kulo giboten cici, kulo boten gigu, kulo tetep remeko tetep gemetar. Ingkang kulo tang ledaken Kanjeng Nabi, kulo ngurumat tiang jalur bobrok bosok pengpeturon ngantos kula tegel kula dilati getik lan nanah buke napa nggih kula niki pun sempurna anggenipun betos dateng tiang jaler Kanjeng Nabi. Kok jawabe Kanjeng Nabi kagetaken piyantun putri lam adab haqqo zaujiha. Iya Bu, wong wadon nganti ikhlas tanpa pamrih napa-napa bukti wong wadon sing solikah, wong lanang bobrok bosok nang peturon sampean rumati nganti tegel dilati nyesepi getih lan nanah muke niku jarang Bu, ning sak mono jarange wong wadon ngrumat maring wong lanang urung kok
aran sempurna kulie bekti maring wong lanang. Pangapunten iki kaum ibu. Berarti nek ngaten wong wadon bekti maring wong lanang abot napa enteng? Angel napa kepenak kira-kira iki? Jujur kira-kira Pak. Niki kan diatur kata, dapat itu jalan niki kata gitu. Ngomong-ngomong ke wong lanang sak meneh kae wis tau ana sing didilati nang ibune. Dereng. Wis ngati metu putune. Durung tau. Kasih jawab seri ning ringane. Jawab seri karo mesen ke berarti pemikirane beda aja. Ana si gedeg malah bingung malih. Lagi dilatih siapa nih lama-lama Nikita enggak bukti para rawuh jenengan nih dah letakkan hikayah meniko nganti sing lanang gobrok mawon nganti tegel dilatih urung aran sempurna oleh bekti nopo mali putrane pun kathah putune pun kathah lako goro-goro dilatih lelaki keringete bekayane urung tang. Nah, tepak jenengan keringetan gobyos dilapi nang ibune. Urung maning marga sari pancen apa pancen temenan jujur kira-kira kaya niku. Semoga dengan adanya keterangan meniko nanti kaum ibu mohon supaya bisa dipraktekkan. Allahumma jadi tekan rumah jenengan mesem-mesem sing lanang penyakitan bobrok mesem-mesem dilatih lapi pak bungi. Setuju apa ora pak? Bapaknya setuju? Setuju. Ibune kok menunggah. Niki areh ngerti Mbak Muhimah, niki areh ngerti Mas Guswanto. Pilih wong wadon bekti maring wong lanang ki ora segampang kaya lesane, ora sekepenak kaya teorine. Ning yakin angene, ning yakin abote. Mula tulung awit sak menika matur latihan basa. Allahumma amin. Kersane ngaten fadilah basa di samping junjung dhuwur terhormate wong tua lan kabeh warga masyarakate juga termasuk lagi didik maring putra wayahe. Contoh sakniki pekantun pegadingan garo tiang margasari kok diboyong wonten mereka nuju pas lenggah teng pegadingan Mbak Muhimah niki saged basa kali Mas Guswanto tiang pegadingan niki Pak Wahid mireng nggih tok karo kamase mireng boten mawon karo kamase hei amun bojone Mas Guswanto sik dosa nendi ya oh margasari Pak. Orang keliru pancen kayak gue ngeliat bojo padahal ngukur mireng sekali mateng gitok nangkalangannya kok umum akhirnya meru keangkat kabe anaknya siapa sih kayak utang gane kayi mudhani pancen margasari genaya bibitane bocah santri padahal ngukur ngih pak semargasari mudhanine bekatut ap gini apa bukan? Ningsak wali ke pak teng kalangan tiang umum, teng forum umum ditakoni nang garwane orang ngerti lah, kena orang ngerti. Yakin niki yakin golokokin, bocah ngendi sih kae margasari, oh ya mempor margasari kok, gak kenal bahasa, ngerti nyong ketonane wong margasari, mung bocah si cici ngora bahasa, sek margasari kecepretan eleke kabe, ngerti nama buatan? Niki iti barakatuh Mbak Himah kalian Mas Guswanto kula ngenyang panjenengan sing bisa matur basa nomor kaping kali tanpa disengaja nek ngejak panjenengan pun kagungan putra sebab yakin yang pendidikan formal ngesuk orang anak pendidikan nggih kali boten pun boten wonten iku jenengan kudu gawe pendidikan nang sekup rumah tangga panjenengan. Nek lanang wadon mature selalu basah tanpa niat didik maring putrane jenengan yakin anak panjenengan arep bisa basah maring wong tuane. Allahumma gimana mboten nomor telu fadilah basah
bisa kanggo pembatas Pak. Maaf, nek garap sulaya padune wong sekloro. Bu. Bu. Iyang Margasari mriki nek keluarganan tambah suwe apa tambah keton apike apa tambah keton eleke? Nggih napa mboten, Pak? Nek agi siki bene yo ngandel, Pak. Sebulan, rong bulan golek eleke ora ketemu, Pak. Sing ketemu baguse, senenge apike, gagae ayune ning sebulan rong. Janji kau menganah patang bulan, limang bulan, sing wadon maune sregep mendapur suwe-suwe mandan kelek kedang, maune sregep usrep-usrep masak suwe-suwe mandan belairan, ngerti belairan, mambu masakan wis ora kok bersarapan malah ngerti masakan tok wis mugug-mugug, wis mutah-mutah ditakoni jeleh. Kau wis berpikir mas patang bulan lunggakan bupati si kepriye gini apa betul pak? Wis mulai susut nih kumah tambah tamu tambah tamu niki nyuwun pangapunten gedene mung badhe tindak kok jalan kadang kesupen boten dicawisaken udan boten dicawisaken rokok be kadang-kadang bisa dadi godalan sulaya nggih napa boten tambah suwe ora tambah keton apike ning kadang tambah keton cacat celane mulo lewat matur basa antarane suami istri insya Allah salah paham maaf bahasa kasare padua ora keseron mami ora kesuwen nah apa masalahe wong padu basa kue aneh. Gini apa buatan sih? Ngeras apa buatan? Nek yang meriki salah paham, maturnya nopo dadak bahasa nopo buatan pak? Biasanya bahasanya secomot-comot tetok gini. Apa baik kesawi? Bahasa kebon binatang ya katu kabe. Gini apa buatan? Bahasa apa baik katu kabe? Ning sing katut sing elek-elek. Sing bagus ora kecawel. Lewat bahasa ya ingin gue salah paham, gue tukaran angin niku, namun setunggal mawon atur bahasa manfaatnya saking kakai pulau gak himat, sing bisa gosok maring kakini Allahumma Allahumma tapi sakwalike Mas Guswanto nalika sing wadon wis taat, wis tongat, wis basa sakmonogo Mas Guswanto kudu bisa ngeregani maring wong wadon. Lah kene napa kok katon? Sebab ana keseimbangan ta. Iya, wong wadon tek akoni critane kados mangkene iki ngajeng lagi nganti dilaki getih nanah buk berung sempurna bekine. Wong wadon iya pedhep surgane ning juga nang arep nerakane. Tapi wong wadon peran sertane maring wong lanang niki akeh, Pak. Wong lanang niku nek ora duwe pembantu gratisan rupane bojo wedon maaf ora sida gagah ora sida sukses kumis ora sida ndaplang jenggot ora sida tememplek yakin pada brul derek-derek Pak ketone ora pati gugu napa apa nurumangsa banget ya kok dipun penggali Pak. Wolanan bisa gagah sukses tidak mengkantor gasik sebab wis ana pembantu sing masak sing nyiap-nyiapaken daharane sing nyucekaken agemane sing ngerapi grabak ngerapat umae ngurus anak-anake nggih apa mboten sing guru tidak mengsekolan gasik ana pembantu nganti tekan wong tani makat mengsawa bar subuh kelepat orang mikir sarapan sebab mengkowis ana sing gawa akan cinten pembantu
Nun sewu niki pembantu ketambarakan pembantu nggih. Sebab cara tenggen kula, Pak. Sesugi-sugihe wong lanang jarang singgal bulan kok ngecungi duit mung sing wadon, Bu. Sejuta nggo ongkos masak ya. Tiap margasari wonten sing kaya niku mayane. Bu, niki sejuta nggo ongkos umbah-umbah ya, Bu. Nate, Bu. Niki sejuta mbok ongkos sampean ngrumat anak-anakku ya, Bu. Wonten apa derek yang dalam niki, Bu? Tapi dibakan kabeh jeneng. Kata sing ngono. Niki nyuwun pangapunten, lha napa mboten pembantu sing ngene kaya niku. Jarang para rawuh padahal maaf wong matur ora duwe kewajiban urusan gerabah, kumbahan, apa maning maaf kula matur. Tekan digawa kon mengsawah ya pandure ya matune kok tekan gepyoke Pak wis gepyoke kadang-kadang baline dibaduli kari bon iki napa mboten ya Allah sing ora mengsawah dina-dina kadang-kadang ana wong wadon esuk sore digromos nang kukus badhe anak orang beres aku orang gini mulanya kadang-kadang orang jauh semua dan sendiri Pak tua banget tau urung orang anak bebeni si Jinoro tapi ketone pada pengos-pengos ngerti pengos apa mboten? Ketone pada besen, pada ireng jadi kudu salah sing wadon ki yakin salah orang anak orang aslinya orang wadon ini gak teka kensankan tebelani asline wong wadon kewajibane mung loro tok Pak Margasari siji mamah loro menumah beres mamah ngerti ya Bu menumah sih tahu kewajibane wong wadon mung niku tok dadi nek sampean ki ora melu nang sawah melu blesekan nang belet mawi genen badhe jane secara dasar hukum yakin wong wadon ora salah mulanya ngesu pada peribai ya Bu memang dan melong-melong lah aslinya nyong jane ngeleng nur sewo kesini jane bodine wong Margasari kene jane ya kelasnya Sahrinian jane kenal Sahrini apa Mbak? Kenal baik kenal? Baik kenal Sahrini Pak Munari apa maning generasinya kawula muda aslinya main-main tapi kenang apa orang semelong Sahrini ya sebab tak aturakan mang ini kita kan boleh blesek mengsapa. Aisyah hari ini keton mengong kaya kaya Pak Mutar geret memargasari lebok nang sawah mungkuli renge kongken. Boleh melong kan orang tuh kepanasan. Gina apa betul? Niki go itibar para rabu nak kepribu nek ngaten mulo kulo matu datang setyo piantun jalur khususnya Mas Guswanto nek nuju bak himah bantu penggaweane wong lanang buh gerabah buh kumbahan buh ngurumat putrane buh urusan rapat rumah tanggane nganti tekan mungkin urusan penggawean sawah sapi turu teh tolong katakan anak salahe, anak kelirune, anak ora pasek, tolong wong lanang aja nanti wong wadon dipaido, aja wong wadon biasa go omeh-omehan. Allahumma setuju wong wadon? Setuju? Kadang-kadang ya misahaken. Mulane wong wadon kadang-kadang repecol kaya niki. Pancenia wong wadon penggawean ora keton. Kapeteng tekan peteng maning ora nana lerene ning ora nana keton. Gerabah dewek, kumbahan dewek, anak dewek, rapat dewek, tandur dewek, matun dewek, gebyok dewek, gawa dewek, meme dewek, nutu dewek, adul nyangking pengwarung bedem. Nggih napa mboten? Laras napa mboten, Bu? Kadang-kadang kok paido ngodonge nang wong lanang, maaf wong lanang melas. Wong wadon aja kok paido aja duwe sebab apa? Niku sing dadekaken sukses e wong lanang, pembantu ne wong wadon ikhlas tanpa yang wontenipun gajian saking bapake. Allahumma. Allahumma. Amin. Nggih napa mboten? Mulane terus tunggal hikayah, Pak.
tiang jalur soan karsane sahabat Umar badhe curhat sing wadon iki gujih banget, cerewet banget tak. Margasari kenal gujih apa mboten? Cerewet mudeng apa malah akrab? Mbah Sadu gak pancen nggih pengen wong lanang arep curhat sing wadon iki gujih ceriwis maring sahabat Umar badhe sowan pun tengah jeng pintu daleme sahabat Umar badhe ulukaken salam astor pun diangkat badhe ngetok lawang kaya niki kok kepireng swanten gemremeng ngerti gemremeng napa mboten Pak mboten leh-leh nduk iki kaya swarane wong wadon kaya gemremeng maring wong lanang Dinto singantos dalu mboten sios uluk salam, mboten sios ngetok lawang. Kok wong wadon lagi gemremeng maring sing lanang, apa enggane bojo? Sahabatmu masih ya. Akhire wong lanang niku karo ngrumokaken karo mikir, Pak. Lah enggane bojone sahabat ben recoh kaya kuwe jamaning bojoku. Sing digumuni nang wong lanang niku, Pak. Masa seorang sahabat sing wadon gemremeng orang jawab babar pisan lah yen siapa akhirnya orang sida sowan Pak mungkur badhe mangkat wangsul isin udua papane karo bandingane sahabat sahabat bae sing wadon gemremeng orang gelem jawab mungkur badhe mangkat wangsul sahabat Umar miyos saking dalem ditimbali Pak terus pun di sahabat dia perlu nopo jenengan kulo jane badhe curhat lo lah napa sih kulo di bojo bene siji tapi jan bujih banget kok kuy lah kira-kira bojo bujih kaya niku sahabat si main-mainnya diterusakan apa baik di leren nih kira-kira sahabat niki kira-kira pak sekalipun bojone ciriwis bujih nih aja di leren nih lah wong jengkelaken kok sahabat margaken lakon kok ora marek tapi margaken ora ketilem tapi pegak anak istilah pegak ora ketil ah ya ini bojo kaya ini kok di rumah besi kepilih sahabat sahabat ngendika bes saiki sampean lenggah engkau tek nasihati wong niku disuhu kasugatan nunjukkan nang sahabat karo ditakoni jenengan di putra nopo mboten pak gadek nah pinten jumlahe gangsal anu lima kemauan nasing disusoni derek apora lah sahabat boleh takon kayung genewean kok masa wong lanang nyusoni maring anak akhirnya sahabat kok ngendika kaya niki gue pak anak lima diorang anak sing disusoni derek angger umpamane bayi lajenengan susu tuku nang warung nang toko bocah siji tekan rong tau setengah disapi ora cukup 5 juta gini apa betul? Langger ganti anak 5 pak dihitung nyapi bocah siji umpamane 10 juta susu nek tadi wong wadon kae tabung kasih nang dada loro pisang pating berendol kaya lunga-lunga mengdidi tabung gasa waktu digeletak nah jane kaya bantu sugi maring wong lanang gini apa betul? Ya jalan-jalan dari wong lanang kok susunya betumbas nang warung setiap dua anak yakin akeh orang mampu nih berarti nih ngaten bantuan wong wadon maring wong lanang saking gede nih gini apa betul? Sinang dadak tok tabung gase orang ukur gane wudulah sewu atusan juta pak warap dome ya mengasih mbok ya mengasih mbok gini apa betul? Niku nembe jenengan tindak niki bunda harpak disakut sing masak sinten ya ibu nek lah sing ngasih gerabat ya ibu nek kuban ibu nek rumah anak ibu nek akhirnya wong niku sadar nggih sahabat nyatane kula piyambak mboten mampu nandangi penggawean piyambak kula sekalipun wong wadon ciriwis bujih akeh omonge ning aja dipegat dandani terusaken muga-muga sing tambah kesabarane tambah mari bujih ciriwise Allahumma nang pangandikan kaya niki Pak wong lanang sabar
ndandani bojo wadon sing bujih seriwis arep diwehi hadiah pahala kaya hadiah pahala sing diparingaken teng Nabi Ayub alaihi salam. Allahumma wong wadon sabar duwe bojo lanang sing pugal sing lengusan sing jengkelan sing wadon sabar arep diwehi hadiah pahala kaya sing dibrukaken teng Dewi Asia garwane Raja Firaun. Allahumma ning nun sewu kula welin dateng wong wadon khususe Mbak Hima, sekalipun kowe mau kabeh ora kewajibane wong wadon, tapi nek wong wadon sing salihah, sekalipun itu bukan bentuk kewajiban, tolong nek sing lanang ketone repot, ketone ora nyai ditandangi dewek, wong wadon tetep lerewangi sakodar kemampuane. Allahumma Allahumma kang aran wa don solihah kang iso nggo barokah tongat marang Gusti Allah uga taat marang garwa tongat marang Gusti Allah uga taat marang garwa sareng sholatullah salam hadirat hafidhukumullah amin. Jam 11 langkung gangsal menit tambah seperempat jam mali tesi ikhlas nenggo Pak. Tesi nggih. Mboten kedalon kula terasa. Umpama kok alampun lho Pak pengajian be bola-bali ya kaya kiye nyung ya matur nuwun.
anggerana mau ngaji kok dinyampak aja kesuwen, kulo paling seneng deh. Sebab wis mandang pengalaman mas, suwe karo sedela pada bae. Guyune kaya beda sampe pada bae ngaji nih, kaya ini kok gih. Oh, tapi ikhlas ini gih, kulo terasa. Nembe kula matur sekitar bektine sing wadon karo sing lanang, loman pengayomane sing lanang karo sing wadon. Sakniki kantun mas pengantin mbak pengantin bekti ngajeni ngregani ngormati maring wong tua lorone. Allahumma baik wong tua kandung utama wong tua mertua. Kayak ini mas pengantin mbak pengantin, sesukses apapun ngejang, tolong aja nanti anak orang ngaji ini maring wong tua. Sesugih apapun ngejang, ojo nanti ngina akan maring wong tua. Allahumma. Sebab kayak ini pak, paling sengsarane wong tua, paling nyelangsane wong tua angger duwe anak wis ora duwe rasa takdir hormat karo wong tua. Mungkin apa betul pak? Ya Allah, kadang-kadang kula sok mireng bahasa kaya iki pak. Ya Allah, umpamane iya kulit bisa diseset, daging bisa didol, ngerti maring ketampilane anakku, ngerti mari rekasane anakku, yakin tak besetek donggo nomboki kekurangane anakku. Niki nek wong tua ngene apa boten? Ora ana wong tua rasa tresna sayang karo anak kok nganti leren boten-boten. Boten-boten sedetik pun anak wis wong tua mari anak arep boten-boten. Wah, kepengin mujiaken anakku lebih kepenak ketimbang aku, lebih sukses ketimbang aku, lebih papan ketimbang aku. Niki lho wong tua sing bisa didengi jempol. Allahumma. Jadi kados niku Pak nggih. Ning kadang-kadang sing dadi anak maaf. Ya Allah. Oh. Apapun wong tua nggo bakuan maring anak, ning bareng wis kepenak cokale kelalen karo wong tua. Nggih napa mboten? Niki mas pengantin, mbak pengantin, kula tok matur lan kaya. Pemuda soal ngarsane Kanjeng Nabi matur, ya Rasul, hal ro'aita in syahidu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadur Rasulullah. Kulo tak ngerti apa jenenge Rasul. Nek kulo niki ngucapaken syahadat syahadat Rasul, iman Allah dados pengenan kulo, jenengan dados utusane Allah. Kulo ngapai sholat gam sawab gam. Ramadan tutup haji umroh wirawiri. Bahasa wirawiri kira-kira mudah. Maka bilang ini bu, bolak balik. Dah sendiri kan kata kamu tahu. Wong mangkat haji umroh itu gak tahu mangkat. Gimana boten? Gak tahu mangkat, gak tahu mangkat. Karena kadang-kadang jadi petugas. Umpama enggih kula niku ngantos nglakoni kabeh rukun Islam Kanjeng Rasul. Fabiman ana ya Rasul. Kula niki mlebet kelompok e sinten Kanjeng Gusti Rasul? Kok Kanjeng Nabi jawab, man mata ngalahada kana ma'an nabiyin wa siddiqin wa syuhada wa sholihin. Allahumma. Nek ono wong kok nganti nglakoni rukun Islam lima kali sempurna, ojo leren tekan sedak besuk sedak dikelompokaken bareng karo kelompoke nabi lan utusan Allah. Allahumma. Bejo napa mboten Pak? Bejo mboten Bu. Tapi Kanjeng tadi kok durung rampung Pak. Ha kada wana soba usbungahu hakadha malam yunakho walidaihi. Ngono kue mau mati bisa bareng karo kelompoknya Nabi lan utusane Allah, tuli angger goleh lakoni ibadah, goleh lakoni rukun Islam, ora dibarengi karo wani mengwong tua lorone. Mafhum mukhalafah berarti sengaja melakukan ibadah
senajan sholat, senajan puasa Ramadan, haji umroh wirawiri, zakat ditung-tungakan ning angger wangi membuat, jangankan bareng karo kelompoknya Nabi, nampak ambune surga, untung-untungan marga sari, na'udzubillahi min. Ini boleh menang paham, kok bingung. Maksud apa buat itu Pak? Gak tosakan gini. Niki kula matur pedes kagem nyangoni pas pengantin Mbak pengantin Pak. Aja nanti terjadi anak sukses sugih kelalen karo wong tua. Allahumma. Sekali kaya. Niki pas pengantin Mbak pengantin. Ono wong lanang soal ngasane kanjeng Nabi. Ya Rasul, inna ummi kharafat ngindi. Fa'ud nibuha wa uskiha wa udhi'uha wa ahmiluha ngala atiki. Kanjeng Gusti Rasul, biyung kulo, ibu kulo, mbok kulo cara tenggesa. Niki pun bobrok, urik bareng kali kulo. Tiap dinten kulo paringi daran, kulo dulangi kanjeng Gusti Rasul. Kulo paringi ujukan, kulo bopok, kulo gendong, agung pundak, punggung kulo. Biapa kanjeng Gusti Rasul? Fahal jazah itu ya Rasul. Kulo niki ngatos ngurumak biyung, kulo dulangi, kulo paling ujukan, kulo bopong, kulo sengoki, kulo suceni. Nopo kulo niki termasuk pun bales bagus wong tua kanjeng Gusti Rasul. Jawabe ngatosaken Pak. Luar biasa iki kanggo para anak niki ngatosaken. La wala wahidatan min mi'atin Pak. Sampeyan kok nganti ngrumat biyung sing dulangi paringi unjukan nyuceni nyemoki ora aran sampeyan bales maring apike wong tua siji per 100 be ora Pak. Walakinallaha yusibuka minal khulil katsiron. Mukur Gusti Allah ningkataken ganjarane sampeyan sing amal sedikit dadi regalaran sebab bekti maring wong tuwa, wong tuwa. Ning ora jeneng anak bales maring bagusnya wong tuwa. Dadi ora ana sejarahe para anak bisa bales kebagusan maring wong tuwa sama sekali boten-boten. Mulane nyuwun pangapunten. Tolong sesukses apapun panjenengan ngejak, semapan apapun panjenengan ngejak, tetep ngajeni, tetep ngergani, tetep bakteni maring wong tua. Muh wong tua kandung, muh wong tua mertua. Allahumma. Wong tua setuju nopo mboten? Setuju. Bapak ibu setuju? Setuju. Pak Muhtar anaknya tekut-tekut sekaya niki kelas nggih. Kurang paling ora rela nek nganti duwe anak kok nganti bani maring wong tua, wong tua. Niki kersane mangke digatosaken menawa. Nopo wonten kejadian wonten Pak? Ya Allah, kados napa nyelaksane wong tua. Wong tua apa dene digrup nang anak kabeh. Kadang-kadang anake manggon nang omah sing gedhong sing magrum-magrum be wong tuane nyelesep misah kali-kali gawe gugugan. Kok kadang-kadang wis wong tua be maem dijatah. Pengko jatah sarapan esuk. Pengko sampean aman wong tak sore. Ya Allah, aja terjadi kaya niku. Kaya kapan nyelangsane wong tua sepulokan be dijapa-japa gini apa betul? Esi mending Pak kejadosan itu wonten kedadosan nalika pripun Pak. Ya Allah wong tua arep melu anak anak ora gelem diweri di wong tua anti akhirnya jan lurah saking ora tahane dijemput dipayakan tempati jopo cilasan Pak nyelangsane apa betul wong tua kaya niku. Na'udzubillah min dzalik aku ngantos dadi lunasi model kaya niku. Allahumma. Kadang-kadang wonten Pak Wahi. Anak kaya lu gemetep maring wong tua. Ora mesuk rika nang gonku bae Pak. Mbok mesuk iku nang gonku bae. Nyung ya kepengin dipanggoni rika masa ana ora filtok. Mbarepe kepengin digoni anak. Kepri pun niku kepengin wong tani nang gonku. Sing nomor loro ya kepengin panggonan. Ora gil paling ngotot. Ora wis dadi modele wong Jawa karo anak ragil ya pokokane bareng karo wong tu. Pati uripe pokokane bareng karo ragil. Ternyata ada udang di Bali. Ketone rembak maring wong tua Pak Mudali. Warga masyarakat Magasari ya kana diincer Pak.
kunjungannya esi sehek tar parah pak gini apa betul? Dan iku tadi turun tentu anak bener-bener bekti ini bayi wong tua nek pancen kunjungannya esi tak kerehe tar nek nek wong tua wis ora gableg apa-apa kok anak pak ajak makir awaku bu awaku kimbele bisa didengi jempol gini apa betul? Mas pengantin, Mbak pengantin, kula matur tegas dengan kersane tetep ngajeni Mbak Deni maring wong tua lorone. Allahumma. Allahumma. Setuju? Tapi saniki kanggo wong tua. Sekalipun anak wis ngajeni Mbak Deni kaya niku, wong tua pun aja nganti gampang. Maaf. Apa-apa sedikit lesane medal tanpa kontrol, tanpa sadar. Anak urung bisa mampu apa sing ditur karepaken wong tua nun sewu kemecap sing boten api. Sebab dongane wong tua saking mandine, saking den ijabaine. Mbok nganti kemomosene ucapane sing tua tanpa sadar ngucap elek diijabai nang Gusti Allah. Mongko sing rekasa yo anake panjenengan. Nggih napa mboten? Contoh kaya sinten jurej kabeh triksa niki jurej niki ahli ibadah wong taun Bani Israil setiap dinten namung ibadah teng somangah somangah niku cara kula jenengan langgar musala pak ngibadah teras ibune rawuh ditibani jurej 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 posisine sing salat pak jane bingung jurej apa nyong jawab timbalane ibu apa nyong rampungaken sholat ning akhirnya jurej berpikir aku tak rampungaken disit mengko bene jawab ibune sing timbali ibu ule timbali ora dicaur-sauri ora ngerti yen jurej adi sholat kok kemecat kebablasan pak cara bahasa margasari kok kaya niki Gusti Allah sampean nyoba mari anak lanangku jurej kelawan wadon sing asor apa maknanya wadon asor? Takni az-zawani pengertiannya wadon asor apa? Wong wadon tukang zina na'udhu billahimin jangan orang ngerti anak lanang si bundang adi sholat kemomosen omong tanpa kontrol ya Allah akhirnya kedatian pak teng desa meriku ini namun gosok polo aku tersinggungi panggil teng desa meriku onten wong wadon asor tukang bakul tempe gajes gajes mudeng ya moga-moga orang bukan hatur orang mudeng Allahumma anu rupa dari gajes semua dikit ya. Ya aja mudeng dikit ya mas ini kok kaki-kaki disi nang desa kono na bakul gajes melipir-melipir mempedek musolane jurej ketemu plek karo tukang penggembala kambing tukang angon wedhus wong bakul ya pinter tawang gini apa mboten sing ditawani tukang angon wedhus alah habis sepira-pira sing penting plek plek tuli mudeng ya pak yes nah, akhirnya terjadi plek niku pak akhirnya bakul gajah suwe-suwe gajahnya tambah pun teng daerah masyarakat mriku sistem kerajaan sangat dibesar-besarkan apabila ada proses kehamilan maaf di luar pernikahan geret mengarepe raja ditakoni sampean nggih mau gajese bisa tambah anu plek karo sapa gajes jawab e kok karo jurej wong sing ahli ibadah nang jero langgar wis jurej akhire ditimbali nang raja jurit boten ngakoni kula boten nglampahi niku raja ora ana sing gugu pak kok iki sing wadon rumangsane ngakoni karo sliramu tetep kula boten nglampahi tunggu saat lahirane bocah dua bocah niku bayi lahir akhirnya dos pundi jurit niki ditimbali nyaket maring ngarsane raja jurit matur raja siki nang ndi rupane wong wadon bakul gajes karo gajes sing dilairaken kemo nang ndi oh ta mriko dipuruhi tang jurej niki jurej namung setunggal kaya namung mek mbun-mbunane setunggal kaya lemek padarane mek kotone pak mukur karo ngomong
biirnika ya Allah kelawan izin panjenengan tuh bironi niki dikene sure aku wae ngerti we kabar ya ulam man abuka sapa bapakmu biirnillah kelawan izine Gusti Allah bayi bene lahir kita koni sapa ramamu oh jawabe abi arroi bapak kuki mau wong tukang awon wong sing larak jurej luru buakan musolane jurej nyiksa jurej wabih pada ketun pada lanjut nganti jurej kita wani jurej musolane gunakan wani langgo mas langgo inten langgo baraya langgo perak nyong orang butuh musola digawe sekarang mas bagus ya lah kepripun balekakan kaya mole maning sing nganggo belet ya nganggo kayu nganggo kayu wis cukup sing penting kenanggo ibadah niki ki kaya para rawu kemono sene wong tua orang ngerti kondisine anak agi ngapa nganti terlontar ucapan sing boten apik diijabahi tengarsane Gusti anak wis bekeni wong tua aja nganti sok gampang ngucapaken ucapan sing boten sae Allahumma setuju Pak Bungi men saling terjaga hubungan harmonis suami istri anak dengan sesama orang tua baik kandung maupun juga mertua Allahumma Allahumma nomor telu tak luncat 10 menit mana mas pengantin mbak pengantin kulato uhu solihin serabung panjenengan kudu karo wong solih-solih suatu saat nang pegadingan suatu saat nang margasari campur karo sapa bae kono karo sing ibadah karo sing urung karo Kristen Hindu Buddha Katolik monggo dadi siji tapi tolong nang urusan serabung urip nang masyarakat memang ora kena dibeda-beda nang ning urusan akidah urusan agama aja nanti dicampur baur oh sampean urip ibadah monggo kula wektu nek salat kula tetep salat sampean Kristen monggo nang gereja kula muslim tak mang masjid bang musala niki jenengane campur nang masyarakat kalau sapa bae dirangkul sing ibadah sing urung dadi siji ning nek akidah keyakinan aja nanti dicampur baur Allahumma paham nggih Insya Allah saya teng Pegadingan, saya teng Margasari. Nek cara serangnya panjenengan ratus ribu, cepet akeh sanake, cepet akeh sedulure, cepet campur guyub karo warga masyarakate. Sakinah mawaddah warahmah uripe. Allahumma, Allahumma, rawuh panjenengan sami. Wonten majlis mulia niki sajang kabakal den ganti setunggal atus namal pinuji sholatullah
Ahli pengawasan studio intang tansah kawula mulyaken mboten prayogi kawula matur ngrasaken dalikan sampun jam 10:30 awan tumuginipun akhir kawula matur karso panjenengan kathah pikirangan kelepatan estu nyuwun agung si samudra pangapunten pangugih atur ingkang kirang nyekecaken perilaku ingkang kirang ngremenaken khususipun keluarga besar Bapak Mukhtar, warga masyarakat, pimpinan warganipun, pemerintah desanipun, ugi datang segenap rombongan hadroh. Kawula mboten matur niat damel sakit api panjenengan, damel gerah mana panjenengan mboten. Sekedar derek nyontohaken lan gambaraken, kersanipun sarang-sarang paham syariat agama Islam, sakit ngayu kabejan dunya lan akhiratipun. Allahumma Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Barakallahu fi naqdihima wa barakallahu fi umrihima wa barakallahu fi arzaqihima wa ballaka wa barakallahu fi naslihima. Allahumma alif bainahuma kama alafta bainatin wal ma' wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Musa wa Shafuroha wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ibrahim wa Sarah wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra wa alif bainahuma
kama allafta baina sayyidina Ali wa Fatimah Zahra wa sallallahu ala sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin barokati suratil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Taqabbalallahu minkum wallahu al-wafiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.